Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa tasih kaliyan kula Sofi Nurista ingkang badhe maturaken pawarta kecelakaan wonten lalu lintas Butan Tebih saking griya sakit Gensaras. Kecelakaan runtung-runtung dados wonten jalur Semarang leresipun Soekarno-Hatta Kabupaten Semarang. Truk kontainer menabrak secacah kendaraan lan ngancuraken wande-wande wonten pinggir dalan. Peristiwa kedados sawentawis tabuh 13:13 WIB Selasa siang 29 Agustus 2017. Jumlah korban pejah lebeting peristiwa kecelakaan maut wonten Ratan Soekarno-Hatta Kabupaten Semarang bertambah. Wanci punika wonten gangsal jenazah korban kecelakaan ingkang wonten ing RS Gensaras. Sawetawis tabuh 13:13 WIB, wanci punika truk kontainer dumugi nomor plat H7636 BP Bawen dhateng arah lor. Dipundugi remblong, truk kontainer menabrak truk angkut kajeng mobil box. Lajeng truk kontainer tasih melaju lan oleng menghajar secacahan motor lan wandi. Nuwun agunging samudra pangkasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.